warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sebelum melanjutkan ke acara pengasuh, kita semua ngeling-ngelinga kita akhlak kita kepada guru-guru kita. Yuk kita bersama-sama untuk membacakan syair sifate guru. Sifate murid ingkang bagus iku lima di ngamal terus kang diriku sudane marang guru tingkah lakune kang diriku sudane marang guru tingkah lakune. Monggo. Sipate murid ingkang bagus iku lima di ngamal terus kang diriku sudane marang guru tingkah lakune kang diriku sudane marang guru tingkah lakune dihini kus dutane bareng guru tingkah lakune dihini kus dutane bareng guru tingkah lakune sane kaping ngebar hormat gurune kaping limo doa akan bagusane sifate murid ingkang bagus iku limo diamal terus kang dihini kus dutane bareng guru tingkah lakune kang dihini kus dutane bareng guru tingkah lakune
lakune supaya murid hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ibadat supaya murid hasil berkah ilmu ne manfaat su'ul adam supaya dadi ulul albab sipate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kang dihin iku ustudane marang guru tingkah lakune kang dihit iku ustadane marang guru tingkah lakune. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.